saya tuh abis paham nyut nih. Kita mundur nih. Nyalanya kecut nih. Wis endok e gula pet kae. Antuk. Itu bener sapa ya kuwi ya? Cangkeme kuwi ya. Napa? Cangkeme. Cangkeme napa to? Jine doyan ngono, Ju. Wingi ra doyan kok. Tambah gula ora? Ora. Wingi ra tambah gula ora doyan. Iso. Mong pas ngedot kan nek ra diguloni ra gelem. Pirang menit iki? 1 menit. Kok sote mae bar iki?